Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kubis po iwak, miprate didelokke. Ala iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Ning iwak anu wedhus niku dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padahal ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok men. Ya iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Ya. Iki nek dikeprak-keprak ngene iki kan anu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe.